Para pemirsa menawi panjenengan badhe sinau ngrasap pantes nampak tilas langkah perjuanganipun para pahlawan kusumaning bangsa ing salebeting jagi kamardikan panjenengan saged ngendangi museum monumen perjuangan sanon ing sentolo kulon proga Nomosan menawi mboten kalupa kados dene nama panglima besar Jenderal Sudirman ananging warga masyarakat ing Kulon Progo suka pakurmatan dhumateng Sanon ingkang mujudaken satunggaling pahlawan ingkang heroik nalika perang mengsah Walandi ing Yoswanipun ingkang tasih enem. Sanon gugur kala Surya kaping sekawan April tahun 1929 durikala semanten Sanon gugur nalika yoswa likur tahun. nalika tomatos perang mengsah walandi sanon gugur ing sentolo nalika piyambakipun kesrimpet tanaman benguk saehingga dawah lantipun dipun tembak walandi sasampunipun gugur sanon salajengipun dipun sacareaken ing pasarean Gunung Asem utawi makam sanon ing dusun Setro desa Kulur Temon Kulon Progo Minangka tandha lan ngenget tenget jasane pun Sanon ing salebeting jagi kamardikan bangsa Indonesia, singipun ing papan menika nalika gugur dipun bangun satunggaling taman wisata monumen perjuangan Sanon ing Sentolo. Ing dinten-dinten tinamtu mligining wanci sonten, papan menika rame dipun datangi dening warga masyarakat Kajawi sami amirsani bangunan monumen ...ugisami sami mirsani sepur ingkang langkungi ing siring kidulipun saking monumen Sanon. Binarese saweneh warga maratelakaken Pilih kanthi dipun bangunipun monumen perjuangan sanun menika, para generasi penerus ing saged nuladani perjuanganipun lan ing jaman sak menika sesarangan ngisi kamardikan kanthi bangun bangsa.